إلى الحبيب تميل. Niki nggih kula pun janji nggih. Kula niku kan gek Selasa bulan yang lalu niku khatam Hikam. Terus kula mulang Hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki, mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh, padha ora roh, sing penting ditampa napa Pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon nggih, nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik ora ya apik. Mergo Pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan itu ikhlase, nek ndonga ora usah tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara Hikam niku termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang Hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridnya Abdul Hasan napa? Asyadzili. Kula niku sinau Hikam mulai riyen pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos Hikam. Jadi Hikam termasuk madzhab ngeten. Ya, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid, oh ya aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mok pisan tok, anggere donga neh. Lho Pangeran ijek eling kok tak elingno. Mergo Hikam termasuk mengingatkan gitu, kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ighfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Lho donga aku wingi ya Pangeran jek eling. Ya wis ra sida donga. Wah anggere ape donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape donga neh. Kan jek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga ya seeling to Gusti wis ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong-wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen Hikam madhabe ngoten. Wa inna ma yunabbahu amsne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif lali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan lali. Wong ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho cara kowe diutang ditagih terus ijek eling, ijek eling. Dadi Hikam madhabe unik. Ya tapi udah wali ya tetep napa? Wali. Wali iku wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula iki sering diprotes itu. Gus ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga? Wingi situ. Kok ora donga neh? Celeng. Kadang kula yang ngerasa dosa, tapi piye kadang tengah ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan Hikam dua kata mutiara terus donga, pokoke donga sampean donga, pokoke donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk Thariqah Muktabarah selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah napa Syadziliyah. Lah Syadziliyah itu nggih Hikam niku meneng mergo Hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abil Hasan napa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab napa Hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab napa Hikam. Sampai diarani Hikam atau iya. Madhabe napa atau iya. Mergo atau iya itu maknane sing aran napa Ibnu Athaillah disebut Hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet ke boten. Ya wong waras ngoten mawon. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda mek waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Tidak boleh kan. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. منعك أن تدعي مما للمخلوقين. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan suul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu ndak boleh. Misalnya gething orang, "Oh, wong ngono iku mesti suul khotimah." Lho, sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk masuk akal. Kayak tadi. Dungo kok terus koyok sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo ora asli, Gus, ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalih mawon nggih, kenangan kula ben, dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam ya. Nggih kula waca Arab ya mawon. Engko napa? Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kula nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan منعك أن تدعي ما ليس لك مما للمخلوقين أفيبيح لك أن تدعي وصفه وهو رب العالمين. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud no tiyang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga nggak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak ya Allah, sudah ndak itu. Terus ngendikane beliau ini إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, أنطقني كرمك, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus ra wani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti, kula nak eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nak eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lah iku dindot, wong ngono niku wis dindot. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nak eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. وكلما أيستني أوصافي أطمعتني منتك. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disyarah-syarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak. Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik, ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene ngene ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno Pangeran, kados sinten, Sayyidina Umar. Sunan Kalijogo ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek. Tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu وكلما أيستني أوصافي, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kalau suwun, khasnya madhab Syadzili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Syadziliyah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat, bar sholat subuh, "Matur nuwun Gusti, tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti, tadi saya rukuk sama jenengan." Gak usah mikir buat ditampa ora, eling terus. Nanti setelah duhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga Madzhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini. Orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparinge Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bar sholat duhur gak marem, wah, mungkin duhurku salah, terus ba'diyah, bar ba'diyah kok sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah. Saking syukur kula. Iku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula, perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi Pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak Pangeran polisi, ngono, Pangeran ora nampa, kurang ini kurang. Pangeran ora duwe watak ngoten. Enggak terlalu prosedur, ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan, kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, dlamakan loro, sehingga harus sujud pada tujuh anggota. Jadi menurut madhab yang asoh, kalau sujud itu harus tujuh anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saiki nak diwalik. Ono Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi, niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani, lah iya nggo murtad ora usah syarat, kok nggo bener syarat. Lah iya, sing digo murtad ora usah syarat, kok sing sujud nggo Pangeran syarat. Nggo syarat. Nah ngono ora usah syarat, anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo, yo mulane ulama yo macem-macem. Mane kok jangan aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Ngopo kok ora roh? Maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan yang kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah, kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam ya semua ya mungkin naik HP, mungkin naik ora, wallahu a'lam, supaya donga supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gojlokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel menyebut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku iki kekasih Pangeran. Mosok dipateni. هل رأيت الخليل يميت خليله. Ono kekasih mateni kekasih? Mesti keliru perintahmu, El Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik. Balik teng Pangeran, "Gusti, أمرتني إلى عبد لا يريد الموت ويقول هل رأيت الخليل يميت خليله." Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih